Pasti semangat aku lek ndereke Mas Ayang Akbar kan mesti Ayang Akbar gak suka aku. ya Mas Teki kan Mas Akbar tapi ki sayang sebagai Mas. Mas tak kira to emas. Ya ampun. Gimana? Emah. Ya Luar biasa aduh 2 tahun jomblo rasane enak. Dalang iki yo golek kesempatan. Lah ya piye to aku gak uman ubet belah. Mas Akbar tadi udah makan? Oh sudah. Oh sudah. Nasinya enak. Nasinya enak. Iya. Tadi sudah makan ya? Udah. Di sana tadi sudah di sana prasmanan minum soto. luar biasa enaknya sotonya ya. Enak. Panas loh mau. Iya betul. Cek panas teman. Halo. Ayo, tadi makan apa tadi? Makan sama soto panas. Oh ya, sudah minum? Sudah. Sudah istirahat gak ngantuk ya? Alhamdulillah. Nah, yang penting itu tubuhnya fit, semangat. Semangat. Pasti semangat aku lek ndereke Mas Ayang Akbar kan mesti Ayang Akbar gak suka aku. ya Mas Teki kan Mas Akbar tapi ki sayang sebagai Mas. Mas tak kira to emas. Tiba emas. Deni Ken. Nggih. Apa kabar? Terus sampean gimana nama apa ya? Dalam kula wau alhamdulillah nggih betok kendaraan piyambak. Nggih, sampean numpak kol. kok kol to dam truk. Kol itu mobil. Lah pakai mobil kol iki kol ngernet kuwi itu tuh kok iki. Bukan, kol itu mobil. Kamu tadi ya naik mobil ya? Iya, aku naik mobil. Lu kamu diantar siapa? Gue diantar sama memek gue. Mama. Iya, mama gue. Cek cilik malah omongan ngene bareng. Jakarta. Bukan, karena kemarin gue habis dari Bali. Oh ya, bahasa kekinian ya. Kamu pasti di Jakarta kamu ke blaso-blaso ya? Keblasok itu apa? Maksudnya kesasar loh. Kesasar. Ya nggak apa-apa. Kamu Iya. jaga kesehatan, jangan terlalu Iya, banyak kerja. kamu juga ya Iya. harus banyak minum vitamin, jangan Iya. kecapekan. Kamu Nanti bagaimana? kalau kamu capek, Kamu aku sehat ya? pijitin. Sehat. Aku juga sehat nih. Habis gimana sih tadi Pak Asep juga mekas sih? Pesen kok mekas. Pesan. Kemana aku ada? Iya. Aku mau mandi ya. Ngene lho kowe tak gelene gandengan. Nyapa? Aku kan ben nikah. Iki lho dhewe sik. Kene nyuwun saya Bu. Gelene gandengan. Hei, ojo ngawur. Dodo iki mesti ngono so. Ora apa-apa nggo gandengan tok kok. Lah nyapa kok pilihane kok terus runu lho. Lah kowe iya apa ora? Ya ora imbang no. Wes suka apa gak ngono kuwi? Dang. Suka apa ora we? Paling tidak Suka apa ora? suka piye to keadaan kaya ngene ora suka ya. Iya. Karek kono iki suka apa ora? Ditakoki to. Takoki. Apakah kok cicil dah? Fitrah awalnya dari mata turun ke hati. Oh, bareng ini ceblok. Asik. Pasti nanti insya Allah cinta sama kamu. Oh, suka aku. Suka aku. Wedot pisan. Bocil tenan goblokmu bocah iki. Kayak rock lo goblok. Gak usah cengengesan. Sing cengengesan sapa maksudnya suwi gak tau ketemu lho Dik. Wah ini maju. Wong lanang ki pilih tanding Mas. Terus pilih tanding tapi ora usah dikira-kira. Ini contoh yang tidak baik karena kita tampil di SMA. Malam ini kan kita harus menghibur. Dah. Bukan ini no. Ora usah cengengesan. Syukur wes seneni we. Mudar. Maksudnya gini, Mbak. Kayak kenalan ambek arek wedok kuwi sing apik. Ora usah konokane dijok-jok nek Lah. kuwi iki arepe nyapo. Gak krungu. Gak krungu piye? Aja dijok-jokno. Kowe wong lanang pilih tanding Mas. Kaya Mas Dodok ngono kae kenalan nek apik. Sopan. Lah kok wayahmu ki kenal ngene-ngene iki nyapo Lah iki jenenge? itu lato-lato kuwi. Kok iso lato-lato ki urusane apa? Lah siki viral Kowe kuwi. kira duwe lato-lato ngomong lato-lato. Mohon maaf ya, Dik. Nggih. Memang teman aku seperti Ketek. itu. Enggak sopan. Enggak sopan ya. Kok kamu ajak sih? Ya habis gimana sih karena dia itu kasihan hidupnya. Dia itu lahir cengar itu digondol kirik. Aku kasihan gitu. sebenarnya sama dia. Apa enak bahasa Indo? Bahasa Jakarta kok kirik. Lah Kirik ki asu loh. itu injing. Anjing. Katanya nemu di sampah ya. Iya. Aku kok ino lho. Kok sing digawa asu sing nang jero sampah.
Coba karo asline aku. Mas Dodok. Gimana? Jajal, rayunan nganggo musik ngono lho. Iya. Apa isu? Satu iso. Satu lagu buat kamu. Nah, ngene Dengan Iya, lagu ini mudah-mudahan tunjuk skill. hati kamu bisa cerah, pikiranmu bisa jernih. Pasti dong. Nah, itu kono sunlight podo ae diubek. Ini kan Nggih. memang orang sirik itu tanda tak mampu. Iya, mesti dia tuh iri. Dan orang ketiga itu adalah setan. Nah, Maaf benar. Loh, 1 2. Aku berarti. Setan aku. Lah kowe rumangsa setan apa ora? Nyek iki lampor ya. iso Ora lampor. Banaspati. Nyuwun sewu Mas kuncine C Mas. C. Wah, iki ngapale ket lahir ya cetok. Cetok. Ya ampun Mas Dodok, suaranya bagus sekali loh. Nih kan. Kamu kok tahu toh? Aku baru nyanyi dalam hati kamu sudah merasakan. Iya karena kan hatiku sama hatimu kan menyatu. Aku Boleh bintang tamu udah kendiri ya enggak? Nyanyi urung kok suaranya luar biasa. Iya dompetku. Ayo diiringi. Ayo. Sini sayang duduk sini. Mau lato-latoku wis sampe pucuk. Tanggaku ngene. Lah kok tampare nyelot tipis poweden natap yes. Dek Dakrim, nggak boleh gitu ya. Nanti tak pendem loh, ya. Nggih, Pak. Ya, aku. Iya, kiri bang. Kok tetangga 11 kok ikut-ikuti kenapa toh? Iya, karena tangga. Pateni aja loh, biar gak Jangan. ikut-ikut. Nanti kita tugelin kecil-kecil. Itu namanya mutilasi. Mutilasi. Iya. Tapi kayaknya dia pengen deh. Oh, mungkin dia mau sama kamu. Iya mau, Ayo, kayaknya ayo, kamu mau sama aku, kamu mau. Oh, goblok kowe ra gelem. Kamu mau sama aku. Yo aku nggak mau nyanyi yang itu. Tapi kamu sayang nggak sama aku? Sayang, Nanti Jan. kalau kamu sayang, ini si Dodo aku tinggalin. Bener ya? Oh, wedokane bereng ki ya gak penak gitu. Lah modele kene ra penak terus dijolok kono Jujurnya ke bojo loro. Mah aku. Ayo dirayu gede Jajal, iso apa ora? Sayang, Iya. kita itu tuh beda keyakinan. Kok bisa? Kamu yakin? Iya yakin dong. Aku yang nggak yakin. Nah, Yakin no. Iya dah kok gak Nih yakin. kan enggak apa-apa, terima aja cintanya. Terima aja. Nanti Siapa kita- tahu anak kita soal elek. Tapi kamu tuh sama aku tinggi aku. Duh. Kamu semeter kotor Berarti loh. awakmu dindo cindek, kowe kurang dhuwur. Aku kurang dhuwur, makane lek dhuwur kuwi lho aku seneng. Ngono lho. Aku bantu. Kamu harus setor aku dulu. Kamu seharusnya pakai itu Oke, terima heels. kasih. Aja dibedakno welas. Ase isun ambi gemar lapen donya. Kok teko pulung ati. Kok ada ketepet to. Piye to gak suka. Iki enggak deh enggak niki wonten pamundutan anu Mbak niken Napa? saking Bapak sapa ta mau ta Bapak. Betul enten Betul enten. enten kowe tak wah. Piye toh? Anu, ayo wes satu tembang dulu, satu lagu dulu Oke, untuk persembahan SMA 1. Lagunya apa, Mas? Bebas monggo. Oh, bebas.
sesanti asung panggonta brataning kautaman hamiwiti gelaring wayang Purwa kang wiwit kuna teking duk sina wis sembada dadi tuladha hambangun jiwa kang utama mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa wayang minangka tontonan dadi tuntunan sinebut tontonan labet wayang Purwa dadya tamba kang lagya nandhang duh kita kridaning Kyai Dalang kang amurba carita olah swara olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala larasing gending kelawan tembang sumanding minangka pepeling sendon lan lagon yekti asung pasemon pradangga munya kabarung maranggana dadya lelipur kang hanawung sungkawa wayang sinebut tuntunan krana wayang Purwa dadya sarana nenuntun marang marganing jiwa kang utama sinurasa saben parwa piranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindih dening watak suci tuhu menika tuntunan murih bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana kang becik ugerana jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka tuhu menika gelaring nagaring Ngastina inggih negaring Gajahhoya liman Benawi inggih sinebat Kuru Janggala anenggih ingkang asta songsong agung praja penang den ucapna dasa namane Sang Prabu nenggih jejuluk Prabu Duryudana inggih Prabu Suyudana Jaka Pitana ya Prabu Jayapitana Kurupati Sri Gendari Suta Drestarastara Siwi Prabu Gandarya Tripamangsa inggih jejuluk Prabu Kurawendra ingkang kepareng adhep anenggih pujangga nata Ngastina pandhita saking pratapan saka lima peparap pandhita Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Bharatwajaputra ya Sang Parama Guru sinambet warangka nata kang kapernah paman wingking saking kasatriyan Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya sinebut Harya Suman Trigantal Pati ya Raden Suwela Putra sumambung ing wingking juru panaliti mlebet medaling bondo negari wingking saking kasatriyan Tirta tinalang kekasih Raden Kartamarma dereng ngantos kawijiling pangandikane Prabu Duryudana kedadak rawuhira ingkang mara sepah nalendra ing negari Mandaraka jejuluk Prabu Salyapati dapyuk rerangkulan manembrama tumuli den ajak lenggah sajajar seneng sinenenan ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata Arsa paring pangandikan
jilangenira sang nahar pati lampah hiro alon mijilangan nira Gunarabat Badaya yuwarna nira Sakdereng lan saksampunipun Duh Rama Prabu kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami awit kedahipun kula ingkang sowan wonten ing Praja Mandaraka nanging kepeksa kula nyuwun rawuhipun Kanjeng Rama Mara Sepuh supados keraya-raya prapta wonten ing setinggil negaring Astina mriki Duh Rama Prabu. Lah dalah Anak Prabu, panjenengan kula aturingi cali raos Durgama Sangga Runggi, rega kang sarta pegiwuh. Sampun to, kula ngrumaosi lamun to paduka menika Nalendra ingkang Gong Binathara. Tartamtu kathah ayahan kang sarta kewajiban ingkang kedah paduka tindakaken. Tur upamiya kula dipun suwun prapta wonten ing setinggil negaring Astina mriki
prasasat kula menika mulih wonten kandhang kula piyambak. Dasare ngaten, Nger. Ambak Salya menika ratu sing wis tuwa, nanging kula ngrumaosi gesang kula menika dipun junjung kalian Gusti ingkang murbeng dumadi. Awit menapa? Kula menika ratu sing negarane mung cilik ning kejunjung derajat lan martabat kula jalaran. Kula menika duweni anak wedok cacahe 3, kabeh winengku dening Nalendra ingkang agung binetara. Contonipun anak kula Erawati menika sampun kagarwa dening anak Angger Baladewa, ratu saking negari Mandura. Angka kalih anak kula wedok Si Surti Kanthi punika inggih dipun wengku kalian Ratu Ngawangga Si Karna Basusena. Lah, anak kula wedok sing pungkasan inggih pun Si Banawati. Sinten ingkang boten mireng kekondangan paduka anak Angger Duryudana? Negara ingkang ageng, negara ingkang adikwasa menika boten wonten sanes kejawi negari Ngastina mriki. Anak kula pun Banawati kagarwa dening panjenengan pramila boten aneh, boten mokal, Nger. Salyapati menika rumaos kajunjung derajat miwah martabatipun pramila anak Prabu Duryudana. Slendro ingkang raos, slendro ingkang batos, bebasan rindhik sona ginitik sareng wonten utusan. Sareng wonten utusan saking negari Ngastina mriki prapta wonten negari kula, negari Mandaraka ingkang surasane kula tinangisan anak Angger Jaka Pitana nyuwun praptanipun Kang Rama ing Mandaraka. Nger, anak Prabu gandeng Kang Rama sampun kasembadan prapta wonten ing Pendhapi Agung negari Ngastina mriki. Baya wonten wigatos ingkang pundi dene wanter timbalanipun anak Prabu Duryudana dumateng Kang Rama ing Mandaraka. Menawi keni winedaring kathah ingkang Rama ing Mandaraka sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda sabdanipun anak Angger Jaka Pitana. Permara manguswamya ngambrangangang kati karonaning kaswasiring marga Hamalagung Prisangkanta Mastrat maca lengleng lalu mangulati Soraya mangrangsang wayah, Soraya mangrangsang wayah. Umyus amara wayah hanto. Kanjeng Rama Prabu Salyapati ratu ing negari Mandaraka mboten wonten ingkang badhe kula sambati, mboten wonten ingkang badhe kula tangisi kejawi namung paduka Rama Prabu ing Mandaraka sesambetan kalian kahanan ingkang kula sandang miwah kula sanding ing wekdal-wekdal menika. Duh Kanjeng Rama, kula menika dosa menapa, kula menika lepat menapa dene ngantos semanten panandang ingkang kula sangga miwah kula lampahi Kanjeng Rama. Mangke riyin to, Nger, mangke riyin. Suwi ora ketemu pisan kok sambat niku pripun to? Enten napa? Sedaya perkawis menika mboten sedaya perkara menika wonten marginipun kagem sarana angrampungaken.
yen to pancen ana bab ingkang semunipun ganjel monggo to monggo Nger kula aturi paring dawuh dumateng Kang Rama ing Mandaraka kula ingkang saguh budidaya kula ingkang saguh hangreka daya menawi wonten pepeteng kula ingkang saged madangaken menawi wonten reruwet pun Rama ingkang badhe hangudharaken wonten punapa nggih sumawi kula aturi hambabar pangandikan Kanjeng Rama kados pundi Duryudana menika ngantos bingung Duryudana menika ngantos jibeg-bebeg sing dibingungi napa wong ya bondo donya ya wis ora kurang derajat pangkat ya wis ora kurang kurang kondang piye kurang sugih sing model kepiye asma panjenengan Prabu Duryudana nalendra ing negari Ngastina niku ibarat keblak papat lima pancer wis padha kebrebegen karo asmane Prabu Duryudana ratu ing negara Gajahhoya lah kok isih susah sing disusahi niku perkawis menapa lho anak Prabu Kanjeng Rama kados pundi tinemunipun leres pangandikanipun para winasis tinemunipun leres pangandikanipun para sarjana ingkang sujaning budi kalamun to manungsa kepingin gayuh mulyaning rasa punika sanes derajat lan pangkat ingkang nemtokaken sanes bondo donya sing matumpuk-tumpuk ingkang nemtokaken nanging ayeming pikir tentreming penggalih punika ingkang anjalari saged hangraosaken kamulyan wonten salebeting batos duh Kanjeng Rama ajeng maknanipun gandeng cenengipun kalian paduka Angger Duryudana ingkang sakmangke nembe nandang bingung napa Nger Rama Prabu nggih pripun ingkang putra sinten Banowati garwa panjenengan nggih Banowati enten napa Nger Kanjeng Rama sampun dungkap sak candra utawi sewulan niki solah selaganipun Banowati beda karo padatan solah selagane Banowati beneh kalian adat saben kula punika ngantos jibeg-bebeg penggalih kula ing atase Duryudana niku wong lanang sing sarwa ngalah kalian bojo apa-apa kula niku manut kalian Banowati kula menika saben tumindak jangkaing suku krembyaing tangan kang sarta kedaling lati tansah kula ati-ati menawi kalian Kang putra paduka pun Banowati nanging nyatanipun jroning sak candra utawi sewulan niki Duryudana babar pisan ora digagas Duryudana ora digape Duryudana babar pisan ora dipaelu kalian si Banowati niku esuk niku biasane gawe wedang kopi kula ning sakniki pun boten purun wayahe sarapan niku biasane ki sampun cepak-cepak ning sakniki pun boten purun tumandang damel saya malih pun dalu kathik hawane nek dalu sakniki nggih adem angger bengi ngaten angger kula cedhaki malah ngalih kula tutke teng kamar dheweke malah metu teng ruang tamu kula takoni mboten purun semaur kula menika dosa menapa Kanjeng Rama mongko kula menika nek kalih wong wedok diarani nyembah ya kenek apa yen nek ratu kondang kados kula angger sore kon ngumbah androke Banowati malah langkung temenipun malih
Triari kawuri utawi telung dinten niki Banowati mboten medal saking sanggar pamujan. Kula niku ngantos gumun setahun jembleng serendeng. Telung dina ora metu saka sanggar pamujan niku janjane ngibadah sing model piye? Umume wong ibadah 10 menit kok 15 menit niku sampun rampung temenipun malih niki ngantos telung triari kawuri utawi telung dinten niki pilodo Kanjeng Rama Prabu Banowati mboten medal saking Prabu Mandaraka dosa niku ngantos menapa setahun jurleng serendeng niku menapa telung dina ora saka sanggar pamujan niku kaliyan kula sing model piye kula Rama Prabu sakit manah kula umume wong ibadah lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-leno tanpa ganin ing lir-leno tanpa ganin yen tanpa lusa yen tanpa lusa mengko sangdya utama ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara dados ingkang anjalari goreh lan rongeh penggalih paduka awit saking kadaya solah selaganipun tingkah lakunipun si Banowati punika to nggih inggih lakar kados mekaten kula menika ngantos bingung mboten wonten ingkang pantes kula sambati kejawi namung paduka Kanjeng Rama ing Mandaraka awit paduka menika ingkang jinejer dados tiyang sepahipun si Banowati nyun sewu nggih naminipun tiyang emah-emah utawi tiyang bebrayan kok nemoni lelakon gegeran kang sarta nemoni geseh ing pamanggih punika sampun nama limprah kok nggih sampun nama limprah dados sampun kedlarung anggen paduka anak Angger Duryudana menggalih babakan punika dianggep wae bumbune wong omah-omah tukaran karo bojo niku aja dipikir banget pancen niku sing dados bumbune wong rumah tangga nggih pun to ampun dipikir jeru-jeru Nalendra Gong Binetara kok nangis mboten pantes kalamun disawang priyayi kathah lho nggih mboten pantes nggih Rama Prabu dos pundi nggih saking bingungi Duryudana kula niku ngantos menggalih elek mosok Banowati bosen kalih kula mosok Banowati jeleh karo Duryudana napa tek kula niku keciliken cilik napane cilik ati kula inggih ngantos menggalih mosok Banowati wis duwe wong lanang liya
Wong lanang sing iso mancing ngono rasane. Satemah mboten tresna kalian kula ngipataken dhateng Duryudana. Lho Kanjeng Rama. Sakit manah kula. Bebasan parikesit dadi ratu sakit hatiku. Sampun nger sampun parikesit dereng lair nger. Lugunipun ngaten nger nyuwun sewu. Lugunipun perkawis keluarga kula niku mboten wantun kok cawe-cawe. Awit wong ingkang sampun bangun bebrayan, tiyang ingkang sampun emah-emah punika ibarat sampun mandireng pribadi kaya ngadeg gendera dhewe, kaya wong ngedeki negara. Wong jaban rangkah punika mboten langsal kok melu-melu perkarane keluarga. Niku mboten angsal, nggih. Nanging gandeng kula tinangisan kalian Angger Duryudana. Paduka anak Angger Jaka Pitana sambat kalian pun Rama. Inggih saged-saged jumbuh kalian atur kula ing ajeng. Kula saguh budidaya, kula saguh hangreka daya, ngudari reruwet madangaken pepeteng ingkang hanglimputi manah jengandika anak Angger Jaka Pitana. Nyun sewu. Nyun sewu. Kula aturi jenak anggenipun pinarak. Kula aturi jenak anggenipun pinarak dhateng mriki. Kula petukane garwa panjenengan si Banowati. Kang Rama mara sepah piyambak ingkang badhe hanjogaraken si Banowati saking sanggar pamujan. Tumuli kula kanthi wawan pangandikan secara catur netra. Mbok menawi nggih. Mbok menawi pun Rama ingkang manggihi niki mengke Banowati saged lilih ingkang dados penggalihipun. Lan saged matur kanthi prasaja punapa ingkang dados underaning perkara ngantos si Banowati tingkah lakunipun beneh kalian adat saben. Kanjeng Rama dos pundi? Menawi niki mengke upami Banowati ngaku jebulipun wonten tiyang jaler sanes kados pundi nasib kula Kanjeng Rama pun tongger sampun. Ampun mikir sing boten-boten langkung rumiyin. Wong tuwa dateng pundi kemawon punika boten wonten sing seneng nyawang anake bubrah anggone omah-omah. Kula ambali. Wong tuwa dateng pundi ora etana ora kulana menika mboten wonten sing seneng nyawang anake bubrah anggone padha mbangun bebrayan, anggone padha mbangun omah-omah. Mila pun kula petukane riyin Banowati. Kula aturi sumene sawetawis nggih, Nger anak Prabu Jaka Pitana. Kula petukane keng garwapun Banowati, kula kanthi wawan pangandikan. Hangut dari yasrimut Rawati rawat wewati Puji lamun kauningan merengsang hambek kumalati tan mande pinar diloko
turut hanut semaran mring Gusti dene siji yang utama Hanjarah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrek Sekar gadung ko ngas gandanya maweh raras rehenaning driya Dapur Kapasang Yogyakarta 7 ngenu mapan kabeneran Banowati nembe jogar anggenipun semedi punika Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ingkang amerpeki jasad kula sajakipun wonten bab ingkang wigati keparenga Banowati cumadong dawuh dhuwur Kanjeng Rama Banowati kula wonten dawuh upama aku iki ngandani nyang kowe iki wis jeneng sak trepe ya toh wong ya nyatane sliramu Banowati kuwi ya anakku kowe kuwi ya putraku dhewe ngono nggih sumangga Kanjeng Rama badhe paring dawuh babagan punapa Kanjeng Rama ngene nduk wong wedok kuwi bakal slamet donyane wong wedok kuwi bakal slamet akhirate waton bisa nindakake babagan 4 perkara tak baleni wong wadon bakal slamet donyane nganti tekan akhirate yen to wong wedok mau bisa nindakake babagan 4 perkara kersanipun Kanjeng Rama diwaji kadosa pundi kawula pun Banowati arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna ngene Banowati tak baleni ya wong wadon bakal slamet donyane tekan akhirate yen wis bisa nindake babagan 4 perkara siji ya kuwi wong wedok sing sregep ngibadah manut agama lan kapercayane dhewe-dhewe kuwi angka 1 lah ndungkak angka 2
wong wadon bakal slamet donyane tekan akhirate kalamun wong wadon mau sing bisa sregep nglakoni poso. Poso kuwi ora mung ngempet ngelak, poso kuwi ora mung ngempet luwe ning masani mripat kuwi piye, masani kuping kuwi piye, masani lambe kuwi piye, masani ati kuwi piye. Wong wedok sing gampang tur angel dipeper kuwi nggon lambe. Biasane adat saben wong wedok kok petuk wong wedok kuwi mesti padha rasan-rasan ora bisa masani lambene. Ngapa inggih Kanjeng Rama? Ayo no. Mergo napa? Mergo apa wong wadon kok seneng rasan-rasan? Mergo apa wong wadon kok ora bisa gampang masani lambene? Mergo wong wedok kuwi tedak turune utawa keturunane Njeng Siti Hawa. Wah, kuwi mengo. Beda karo wong lanang. Wong lanang kuwi keturunane Bapak Adam. Dam kuwi mingkem. Mula ora kulon ora etan. Ora ndimong ora mastrip. Sing cocok seneng rasan-rasan ki tak takoni wong wedok apa wong lanang? Tiang estri lah yo. Wong wedok karo wong wedok anggere petuk. Kuwi mesti rasan-rasan. Apane wong lanang duwe kesalahan. Kesalahane wong lanang sithik. Bayu nek nguman-uman wong wedok. Yo, wong lanang ora gelem nyambut gawe. Isine cangkruk esuk bengi, awan sore sing nggur ngopi karo mancing. Yo, ngene iki wong wedok iki butuh napakah, butuh duit kanggo nyukupi keluarga, butuh beras, bayar listrik dan lain sebagainya. Ngono wong wedok nek nguman-uman wong lanang duwe kesalahan sithik, Bayu entek ame kurang golek, ora gelem mingkem nek urung dijejeli karo gedang goreng. Lho ngono kuwi. Kuwi wong wedok. Ngaten Kanjeng Rama. Heeh. Angka telu wong wadon bisa selamat donyane, bisa selamat nganti tekan akhirate kalamun bisa bekti marang guru laki utawa bekti karo bojone. Ibarate Banowati, ibarate wong wedok kuwi sawah, wong lanang kuwi pacul. Sawah kok arep dipacul sak wayah-wayah. Sawah mau ora kenek selak. Sawah mau ora kenek semoyo. Wong wedok iki sawah, wong lanang iki pacul. Pacul kok sir macul sawah, sawahe ndak kenek alasan. Ngono lho. Mengaten. Iya, nek enek kedadean wong lanang butuh karo wong wedok. Ibarate pacule sir arep macul sawah, sawah kok nolak, sawah kok semoyo, wong wedok kok mau dikumpuli. Iki mengko wong wedok sajroning sewengi muput bakal dikutuk karo malaikat. Dikutuk karo malaikat. Mekaten. Ayo. Lah upama piye Banowati? Upami tiyang wadon menika terus kesel kerja ngelembur yo nyinden ora mandek. Kerja nganti ngelembur esuk awan sore bengi ora leren. Ibarat awake kesel njaba jero. Mengaten napa nggih mboten angsal nolak? Ora entuk. Sawah ora entuk nolak. Lah caranipun kena disikapi. Sawah ibarate sawah iki mau wong wedok kok kesel nyambut gawe pacul sir arep macul iki kena disikapi. Sikapipun kados pundi? Ibarate panganan sego goreng wis to lerno tok nak dicindoki dhewe. Wis to lerno tok nak dicindoki dhewe. Sakniki umpami pitakenipun dipun diwalik piye Banowati? Umpamanipun sing karep sing wedok. Sing karep sing wedok. Wong lanang ingkang nolak. Menika kados pundi hukumipun?
sing wedok sing karep kumpul wong lanang kok nolak mergo kesel kuwi hukume sah ora apa-apa. Lho, kok mboten laden lho? Iki agama Banowati, iki agama. Ibarate Banowati rungokno nggo sangu kowe besok. Ibarate wong lanang kuwi sepur, wong wedok kuwi ril. Sepur kok arep lewat, sepur kok sir arep lewat wis to rele wis mandeka wae ibarate ora karep kuwi engko sepure panggah jalan, panggah iso ejes. Ning nek rele sing karep dilewati, sepur kok kodrate ora lewat, ya ora bakal lewat Banowati. Ejes. Heeh. Balik kok benang merah Banowati. Angka 4 sing pungkasan. Wong wadon mau sing iso njaga kehormatane. Wong wedok kok wong wedok bakal slamet donyane nganti tekan akhirate. Sing pungkasan ya kuwi sing angka 4 kalamun wong wedok bisa njaga sawah anding WC. Ngerti lho? Nggih. Ayo, ora usah dadak diterangke. Apa to sebabe aku ngandani ngene? Apa to sebabe Salya pati nuturi marang Banowati perkara iki? Mergo patang perkara iki rungokno gatekno kang sarta nglakonana iki babagan sing bakal tak takonake marang kowe anakku sing tak tresnani Banowati. Sinokarta mrehtar tamtu ning utama titi tetep dadi pangobaning wong madya tentreming ati tamtu kena tinulado biasilir wulan ndadari bares wae yo Banowati, bares wae aku tekan kene iki mau disambati karo bojomu anak angger Duryudana. Jarene jroning sesasi iki kowe ngowah-ngowahi adak. Banowati ora gelem lumadi satataning garwa marang guru laki. Apa maneh jarene wis ana 3 dina iki kowe ora gelem metu saka sanggar pamujan. Jane nang perkara apa to, Nduk? Kowe jujur karo aku, Jajal, aku saiki tak takon. Kowe ora gelem ngladeni karo Duryudana iki, janjane kowe apa wis duwe gendaan anyar? Piye? Kowe ngrasa isin karo bapakmu? Apa kira-kira kowe kelingan lan balik karo pacanganmu dhisik? Sing wiwit bangku sekolahan kowe wis gandeng renteng-renteng karo bocah kae Banowati. Wangsulana pitakonipun Rama, Nduk. Nduk Kanjeng Rama, binengkao Jaja Jinupaa jejantungipun Banowati mboten wonten tulisanipun priya sanes kejawi namung Kakang Suyudana, bapake bocah-bocah. Kuwi tenan, saestu. Lah banjur yen ora ana wong lanang liya sing mlebu ana atimu, kenang apa?
anak angger apa si Banowati udakara ana sesasi ora jarene jroning sesasi karo bojomu kowe ngowah-ngowahi telung dina iki kowe mlebu ana sanggar Banowati ora bisa lumadi satataning wujud sanggar lamujan iki Banowati. Duh Kanjeng apa maneh jarene wis ana telung dina iki matura bocah ayu ora gelem metu saka sanggaripun sesasi kula mboten lumadi dumateng guru jane ning perkara apa to Nduk Banowati nampi wansiting Bathara mbok menawi dewa badhe ngandhapaken kanugrahan kowe ora winastan karo Margajaya iki janjane Yutri Margajaya kala wonten 3 perangan wonten 3 perangan setunggal Wahyu Ratu angka kalih Wahyu Kasatriyan lan ingkang pungkasan angka 3 nuwun nggih kira-kira kowe kelingan lan balik Banowati kepengin Kanjeng Rama Banowati kepengin negari wiwit bambu sekolahan kowe wis gandeng renteng karo bocah kae Banowati iki ketondokan ditakoni sawiji peranganipun Wahyu Tri Margajaya kala mau bineng kao jojo jinupa jejanipun Banowati selaras kalian wonten tulisanipun priyosani kejawi namung Kakang Suyudana bapake ibarat jelas arep diisenan banyu gelas niku kudu resik luwih dhisik kula kepengin banjur yen ora ana wong lanang ya mlebu ana atimu kepok senggol kalian garwa ing pengangkah kanugrahan saged tumurun dhateng bumi Ngastina lantaran si Banowati Kanjeng Rama malah ngatur ketiwasan do Kanjeng Rama anggen kula malah dihening wonten ing sanggar pamujan nganti direwangi 3 dina 3 bengi Banowati boten medal saking sanggar pamujan punika kula sampun angsal damel Banowati nampi wangsiting Bathara ingkang dumeling wonten ing talingan setitik panci malih Banowati badhe nampi kanugrahaning dewa peranganipun Wahyu Tri Margajaya nuwun inggih punika Wahyu Ratu Kanjeng Rama Wedan kowe bakal antuk perangane Wahyu Tri Margajaya kang winastan wahyune Ratu Banowati lakar kasinggihan Kanjeng Rama wela dalah anakku tenan Banowati ranane wong yen lupung betah lopo kurang guling elinga selajat mika yen wacana kudu manis syukur bagi jumurung Banowati yoh pun Rama melu seneng pun Rama melu bungah ya wis yen pancen wis ora ana perkara apa-apa mengko tak kandhanane bojomu si Duryudana yen perlu dina samengko tutukna Banowati anggonmu semedi malah diening ana ing sanggar pamujan nganti wujuding Wahyu Ratu bener-bener cumandha ana jiwa ragane Banowati nuwun inggih Kanjeng Rama ngestakaken dawuh ya wis yen wis gamblang sing dadi perkarane dina sakmengko pun Rama ndak jaluk pamit ya Nduk tak petukane bojomu si Duryudana bakale tak kandhani supaya ora salin tampa nemahi perkara iki muga-muga mbarengi simtrang samirana apa sing dadi gegayuhan luhure si Banowati bisa kasembadan satemah Wahyu Ratu bisa cumandha ana bumi Ngastina lantaran anak usi Banowati
Karuna Hanudya sanes karo mangka sakune kumati marsudi ing karo nangake gunane bisane sembada Bisawanan kula sinabeta ing iladuni dumawaing tawang tuwang. Kula ingkang sowan sinuwun mengko dhisik ora teges Duryudana iki angkuh nanging pancen wae lagi weruh. Mula aku mitambuh sapa Brahmana kang nembe rawuh. Nderek tepang Hanggladewanu sinuwun. Kula pandhita kleyang kabur kanginan kemul mega akekudung langit. Dene paparap kula nuringgih pun Begawan Wisamuka. Begawan Wisamuka nuringgih sinuwun. Duwe perlu apa? Dene Begawan Wisamuka lumarap madhep marang panjenengan ingsun. Nyuwun sewu. Bares kures bloko suto blak kutang terus terang. Ing ripalenggahan sak mangke kula Begawan Wisamuka nembe anglampahi tapa ngrame bebantu sinten mawon ingkang betahaken bantuanipun Begawan Wisamuka. Banjur karepmu kepriye Begawan Wisamuka? Mekaten Dusinuwun. Mugi kawuningan sakedhap malih dewa badhe nurunaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Trimargajaya. Wahyu Trimargajaya kala wau kapérang cacah 3 setunggal. Wahyu Ratu angka 2 Wahyu Kasatriyan lan ingkang pungkasan angka 3 Wahyuning Kabrahmanan. Punapa paduka sinuwun Duryudana mboten kepengin negari Ngastina mriki saged kecondhokan salah setunggal peranganipun Wahyu Trimargajaya kala wau. Supados paduka sinuwun Duryudana saged langkung kuncara Handayeng Bawana anggenipun ngenyam kawibawan dados ratu mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Menawi paduka sinuwun Duryudana kepingin kanugrahan Trimargajaya cumandha wonten ing negari Ngastina mriki, kula pun Begawan Wisamuka ingkang saged budidayakaken Dusinuwun. Bapa Durna, kadosa pundi Bapa? Punika sae nggih, punika becik, punika gegayuhan ingkang luhur. Selamining gesang Ngastina mriki dereng nate angsal wujudipun kanugrahan. Menawi Wahyu Trimargajaya saged ginayuh dening negari Ngastina tartamtu mriku saged handayani kamulyan kang sarta katentreman dumateng jengandika sumrambahing para kawula agung ing praja Ngastina nggih. Bapa Durna nggih. Begawan Wisamuka kula wonten dawuh sinuwun. Lah banjur kanthi srana sing kepiye? Kanthi cara sing ndi? Lewat dalan sing kepiye panjenenganmu Begawan Wisamuka bakal bantu negara Ngastina supaya bisa ngentukake wujude kanugrahan kang winastan Wahyu Trimargajaya. Dusinuwun wonten tetembungan jer basuki mawa beya kelakone panjangka kudu mawa pangurbanan.
Wahyu Trimarga Jaya saged ginayuh negaring Ngastina nanging kedah wonten tumbale sinuwun. Kudu ana tumbale lakar kasinggihan. Lah banjur tumbale sapa Panembahan? Tumbale sapa dimen Wahyu Trimarga Jaya bisa cumandha ana bumi negara Ngastina kene. Duh sinuwun. Tumbale mboten wonten sanes. Kejawi makhluk ingkang sampun kakean umur. Pandhita Kendali Sada utawi pandhita saking pertapan Kundalini. Nuwun inggih pun Anoman utawi Senggana sinuwun. Anoman kudu dipateni. Agyatari sanggapira ngurinanggul ginempit gempit dosa ngretnaning bawana ing Anoman kudu dipateni lakar kados mekaten Dewi Sinuwun. Panembahan Begawan Wisamuka. Lah banjur panjenenganmu apa saguh mateni Anoman? Anoman kuwi duweni kasekten sing linuwih. Mantan Gembong Suwila Giri nate mateni ratu sing sekti ya kuwi Prabu Dasamuka, ratu saka negara Ngalengka Diraja. Ampun wasu melang sinuwun, ampun kuwatir. Kula badhe bidal dinten sakmangke mangke surup surya. Kula sampun sagah mbeta batangipun pun Anoman sinuwun. Edan-edanan. Agus Sang Panembahan. Paman Patih Harya Sengkuni paman. Kula wonten dawuh anak anggir Joko Pitana. Aja negakake lakune Panembahan Begawan Wisamuka. Para Kurawa kinen ndombani. Mbok menawa iki mengko ana bobol boroting perkara. Nuwun inggih ngestaken dawuh sinuwun. Sinuwun Prabu Duryudana kalilan kula nyuwun pamit badhe bidal mejahipun Anoman utawi Senggana kangge srana tumurunipun Wahyu Trimarga Jaya dhateng ing bumi negaring Ngastina mriki. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri Panembahan Begawan Wisamuka.
Kados pundi Kanjeng Rama? Anggen paduka sampun wawan pangandikan kalian Yayi Banowati. Nggih, Anak Prabu, bejo kemayangan boten kados paduka anak Angger Duryudana. Liripun maknanipun kados pundi Kanjeng Rama? Anane Kang Garwa boten lumadi kalian paduka awit sampun diniati prihatin nyedhake rasa dhateng purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Lan malihipun nggih wontenipun si Banowati mlebet wonten sanggar pamujan suwene 3 dina 3 bengi babar pisan boten medal punika boten muspra datanpa guna awit sekedhap malih Kang Garwa badhe nampi kanugrahaning Jawata perangane Wahyu Trimargajaya nuwun inggih pun wahyuning ratu nggih. Weh la dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita syukur bagi jumurung tinemunipun boten perkawis sanes nggih Kanjeng Rama boten kok nggih boten malah kepara Kang Rama boten wangsul riyin dhateng negari Mandaraka keparenga Kang Rama mangas Rama rumiyin dhateng negari Ngastina mriki salya pati boten pati-pati bali menawi Wahyu Ratu dereng tumurun dhateng Banowati nggih gandanya sekar gadung
Ya. Hi. Oh. Hi.
Glar ning paseban jaba Bindara bingkang samudra Prabosaning wadya wong Dending Proprawira Regiona Pati Sudira Didem kang sami sumewa Latiala Paman Haryo Sengkuni kang sampun medhaling jawi nitih bendi Dursasana nyungsung Maratiman Paman Sengkuna ingkang sampun medhaling njaba nitih kreta Dursasana nyungsung Wardaman ya Paman Sengkunar ingkang sampun medhaling latar nitih Dokar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le. Karo wong tuwek ngendas-ngendaske. Dirungokne wit ngarep enak temune jebul njendol mburi. Para sata Kurawa kabeh wae. Kula paman. Kula wonten dawuh paman, kula wonten dawuh paman. Mara gage dina iki rungokno gatekno kang sarta nglakonana. Wasing pasewakan dina iki Stinggil Negara Ngastina ketekan Pandhita Anyaran sing peparab Begawan Wisamuka. Begawan Wisamuka paring dawuh kalamun ing ripalungguhan iki ana kanugrahan kang bakal tumurun sing jenenge Wahyu Trimargajaya. Dene Wahyu Trimargajaya perangane ana cacah 3 ya kuwi 1 Wahyu Ratu, 2 Wahyu Kasatriyan, angka 3 Wahyu Kabrahmanan. Supayane wahyu mau bisa sumandha ana negara Ngastina, manut pangendikane Begawan Wisamuka kudu mawa tumbal. Tumbale ora ana liya kejaba umat sing wis kakean umur si Anoman pendhita saka Kendali Sada. Iki dadi Kurawa ken mateni Anoman le. Durmakati ya. Didombani langkune Begawan Wisamuka anggone duweni kesaguhan bisa merjaya kethek putih si Anoman. Ladalah. Cebol gayo lintang cecak nguntal cagak tangeh kelakone Anoman wis nate mateni ratu saka Ngalengka Prabu Dasamuka. Lah kok Kurawa kon mateni Anoman, Kurawa musuh Petruk ora tau menang kok. Apa-apa ki sing penting usahane sik le. Swatama kula wonten dawuh paman, kaya padatan ya nggih. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Jeneng sira Swatama metu njaba. Pisan dandan kaping pindho mlumpuk, kaping 3 kabudalake. Amit madal pasilan paman. Aja kaya bocah cilik Swatama. Kumrekang bala lumares budaling pramadya puspa warna-warna prawadya abrabusana nira swarane rame gumuro beda ombak samudra.
Yo